Cintalum, Mbak Limbo, Mbak Cange. Gem Cintalum, gem Milu Senggalu. Ora wah-wah pol ketuanan. Pak. Meriang barang kok iso. Ada yang beda to iki? Sepertinya ada yang lain. Iya. Yeah. Aku menemukan sinyal-sinyal lain. Biasa. Apa? Namanya kan anak muda belum stabil. Masih naik turun. Apane Pak? Angin banter wis goyah. Bapak. Lha rak ngono. Pun Kakang mangerten. Mengerteni apa? Hah? Mboten nak. Ora. Ngerteni apa? Ya ngerteni. Apa ta apa sing nek dingerteni ya. Aku kesel dadi payung e. Ora, lha sing ngakon kowe dadi payung ki sapa? Nah kowe ra pek. Proses. Kula dereng ngaroke lek sik tatung yen pundi to? Nun. Dereng ngaroke kula sik tatung yen pundi? Lah iki kene iki. Pengen mau ya? Pengen dia tahu. Weh, jaga semangat kabeh, kompak kabeh. Yo. Seneng alhamdulillah, Nduk, bengi iki awake dhewe kepareng sowan nono ing tlatah Bukir Sari Bali Arjo. Oh iya. Mengko dhisik saurung awake dhewe kepareng matur karo nggo nata basa karo nggo supaya mengko ora ketrikel terkitel. Ketrikel. Heeh. Supaya ora ketrikel iki dibukani sinom sisik klasik. Wah ya ora apa-apa. Sing sepuh ana Bu Sus. Jum. Kok Bu Sus Jum? Iya. Bu Sus Miati. Wah ya. Suka Kajar. Ya. Ya mengko men diratani nduk nek iso. Wah lah ya. Kabeh nggo Bu Susmiati yo, Bu diwiwiti saka Bu Susmiati sik. Yo.
wah lendangnya beda dewe ya iki cara wong sepuh ki nek ngarani ijo ki dadi biru. Oh iya, dadi wis non sewu ya wis rada kepiye ngono lho. Dadi wong ijo ki anu biru dadi biru. Wong sepuh ki biasa to, Nduk. Ya, ngarani ijo dadi biru, ngarani biru dadi ijo. Salah kostum. Weh, mboten napa-napa. Sing penting padha abange. Ya, nggo. Jengke kulane genti. Kidule. Heh, kidule.
Wah, serah. Bingung aku. Yo ora apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sepisan kula atur nuwun kula sak rombongan derek gladiwanuh wonten ing latah Wukirsari, Kalurahan Balearjo, Kapanewon Wonosari. Yo. Wonten ing padukuhan Wukirsari, Balearjo, Nduk. Wo yo, alhamdulillah. Heeh, sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe para panitia. Wo yo, matur sembah nuwun. Heeh. Ana ing adicara kegiatan nggih menika peresmian Bali Padukuhan Wukirsari. Oh ya, heeh sing iki nduk. Ya. Sing dienggo wayangan iki wah alhamdulillah. Ya. Balene Brawira katon endah, katon mewah. Ya. Jati kabeh. Ya. Ya, alhamdulillah. Ya. Sok muga-muga njur iso di-upgrade. Upgrade iki tegese di tingkatke, di nggon penuwun, diukir. Ya. Terus cagak-cagak iki di upgrade meneh, diukir labeh. Ya. Di apa tretes prodo Mas. Ya. Meneh. Terus kosok wayangan meneh. Dalam rangka upgrade Balai Padukuhan. Lah. Amin muga-muga kasembadan yo nduk. Yo amin. Dungane wong akeh iki ora mung dungaku dhewe. Yo. Matur sembah nuwun aku ki ndongake awakku dhewe ora peneng. Makane yo ndonga bareng-bareng marang resaning Gusti, muga-muga kanthi anane adicara peresmian Balai iki. Yo, Balai Padukuhan iki iso migunani tumraping para warga. Yo, iso nggo kegiatan sing bermanfaat, nggo kesehatan, nggo apa wae, nggo senam-senam ibu-ibu. Cocok nah iki, yo. Jer anu nggih, Pak Bu, nek enten kegiatan senam ibu-ibu kula mangkabari. Lajeng beto rombongan saling ora kok neko-neko ten niku mboten yo. Matur sembah nuwun iki mah yo wis ana apa adicara mbuang tatal yo, tradisi adat tradisi winduk. Oh yo, heeh kuwi tegese ruwat bumi. Oh yo, resik lingkungan yo, supaya retu sing mapan ana ing kene iki enggal sumingkir yo, men supaya para kawula iki tansah urip ayem-ayem tata titi tentrem yo. Muga-muga kaya mangkono yo nduk. Amin. Ya sing digayuh kaya mangkono, sing digayuh muga-muga warga ana ing tlatah Wukirsari Balearjo iki tansah pinaringan sehat bagas waras, ayem-ayem tata titi tentrem yo. Iki bengi iki awake dhewe sak rombongan yo dalam rangka nganyari Bali. Yo genah alhamdulillah yo, matur sembah nuwun sanget dumateng panjenenganipun inggih menika sepisan
pelindung penjari pun Bapak Age Sutresno yo Agus baru Pak Agus Sutresno yo buk menopo nek orang leru ya bener ya lah sinten sing leres niku Age Pak Age Sutresno oh yo ngrubae kok menika lah ayo ya terus ana penasehat jane Pak Haji Joko Purnomo SSOS yo angka loro penasehat penjanipun Pak Haji Fatah Yasin SPD yo sarjana pendidikan yo penjanipun angka telu Pak Haji Tumijo AMD wo AMD mbuh ra ro aku jajal-jajal ngrapal sing tak apal iki mung SPD tok karo apa jenenge SSN kuwi liyane kuwi ora ngerti apa sarjana-sarjana pun ora paham oh iya ora apa-apa mbok menawa ya kutung yang nalar dengkulmu yo terus terus ketua penjanipun Pak Haji Bambang Sularto SE yo terus angka loro Pak Suratman SE yo wakil ketua mbok menawa oh iya terus ono sekretarisnya penjara pun setunggal Pak Subandi kalian Pak Tugiran yo bendahara ini keuangan yo penjara pun Pak Rianto kalian Pak Supriyono yo terus ono mesti ono seksi-seksi was genah ono seksi-seksi ono seksi tempat atau perlengkapan bagaimana setunggal Pak Sugiono Pak Wasidi Pak Subandi Pak Pardi Pak Ngadiat Pak Kanarno Pak Januri Pak Sutrisno oh iya terus ada seksi sabit menjadi pun setunggal Pak Suyadi kalian Pak Muryanto yo sinomane sinomane ono penjane Pak Arman Pak Hirmadi Pak Rubino Pak Joko Tiono ST Pak Deni Subramono Pak Yuni Hermawan Pak Sutarman kalian Karang Taruna boye iku du komplek nang ini iya matur sembah nuwun sangat dumateng utamanya para panitia para pelindung para penasihat pokoknya sedoyo mawon boten saged kula piji setunggal setunggal mugi-mugi warga yang melingi tansah pinaringan sehat bagas waras ayam-ayam toto di tentrem yo sebab-sebab sing digayuh yo lan yo muga-muga bali iki mau yo iso migunani tumraping para warga tumraping para kawula kene yo lan yo muga-muga sansaya ayem sansaya rukun yo muga wis diadani yo ki acarane buang tatal kuwi mau nduk oh yo ruwat bumi yo matur sembah nuwun matur sembah nuwun nggih menika dalu punika ugi turut mengundang putranipun setunggal Pak Muspika panewon Wonosari Muspika kapanewon Wonosari yo angga kalih putranipun Bapak Lurah Kelurahan Bale Harjo beserta perangkatipun yo nggih kula ugi ngaturaken panuwun jumateng panjenenganipun kula sound system Suratman Saputra yo matur sembah nuwun yo kalian sambangan duta motor panjenenganipun Bapak Muryanto yo iki bengi iki ana bintang tamune sapa ana Mbah Baut karo Mbak Niken Sarintem oh yo rasa suwe-suwe kosen yo kose iki awake dhewe urung komplit nek urung nepangke para sinden-sinden yo ibu-ibu waranggana iki kudu ditepangke aja nganti ana sing kleru oh yo iki alhamdulillah iki sikilku iso tak nggo-linggo sila yo arepa yo kudu diganjeli bantal yo pancen kaya mangkono eh yo jeneng wong alangan alhamdulillah kok nduk ditegese sih di tresnane karo sing gawe urip alhamdulillah iya saka sing pojok lor dhewe ana Bu Susmiati mangke iya saka Kajar kae oh iya terus mengidul ana Bu Sutarni saka Ngelebak iya terus ana panjenengane ya kuwi Bu Tia saka Randusari mbok bedun iya mbok bedun ya iya terus ana sapa ta iki malah diulang oh ana si Wayanti iya ana Mbak Yanti saka Piyungan nek ora kleru yo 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 terus ana panjenengane Mbak Elisa Kusuma yo sembuh nek iki sapa rasah takon iki genahe gawane kotak gawane bapakne iki yo
terus sing kidul dhewe ana Mbak Mega. Iya. Oh, matur sembah nuwun. Wah, mriki alhamdulillah nduk luar biasa sekali. Luar biasa. Diberkahi ya kuwi penjerane dalang saking Rembang penjerane Ki Sigit Arianto. Alhamdulillah. Iya. Ilu jeng rawuh Pak Igit. Lah jeng luar biasa. Engko tak apa tak kon nembang tak kon munggah terus engko ya apa tak apa ngono nduk. Iya. Harus mboten kandhi kanyono-nyono menika panjenengan rawuh wonten ing mriki. Iya. Wah, pengen sowan mrana ning ya urung ana wektune nduk. Eh, iya. Heeh, mergo ya iki sekolah iki penting. Iya. Urung ana sing selo wektune urung ana prei libur panjang ngono lho ya, Mbok. Menawa muga-muga bar ulangan iki ana libur. Oh, iya, matur sembah pun. Eh, iya. Kira-kira suwe-suwe karena ada bintang tamu ini penjernya Mbak Baun karo Mbak Niken Sari itu kita aturi munggah panggung. Oh iya siap di seperti serepet metaraman wae mas. Yo truk truk. Keng lho ning kok jur mlayu-mlayu tak ora bali mlebu. Mbok yo sing pas jenengan ki ene ngendi to karep muke arep nang arep opo ning mburi? Wah, kono nang ngarep gek mambu bensin tak ning mburi wae aku. Sing ning mburi malah sing mambu bensin. Lah wong bensine bocor kok. Ning biasane nek suami iya. Itu harus ada di depan, jadi mengawal istrinya. Nah, bener. Iya. Sing gagah lho, gagah. Dasare kok semene kok. Kaya wong udara wae lho. Nek aku kon nek pengawale kaya ngene iki gek arep kepiye. Ki ana pengawal ki paling ora ki kulambine sing ngleb-leb ki iki sik spray spray yo. Dinggo kowe. Kuwi enak owehe, kuwi enak owehe kuwi. Wah, wis ora ngoweh. Spray suwe pisan. Oh. Dadi maksud iki wis resikan ngono lho kaya dilondre pandhani kok ya. Ngaturaken milu jeng dalu mbok cange mbok limbu. Kowe ki arep mburi dalu Mbak Niken Sarinten. Lah nek aku kok ning ngarep kok sing ngomong sing mburi. Oh iya. Wah blok senane kok ya. Aku ning yo sing ora ngono. Kene lho ning kene. Sing cedhak. Kowe yo korden saka ngendi kowe mau? Nggih, ngaturaken wilujeng dalu menika wonten sowan wonten. Iki ngopo lho? Ngopo to sak gelemku ning mburi? Wis apike jenengan ning kene. Aku tak ning kene. Sampeng bae. Nah. Nggih, amit sewu nggih Bu Waranggono. Kuwi yo ngopo lho? Jaman tafal mulai. Jaman perjuangan. Wah. Jaman janur kuning. Angin iki syaraté ben iso menang. Oh ngono. Ingkang baken nderek Mangayu Bagyo. Nggih. Nderek kula nuwun katur warga masyarakat Wukir Sari lan sak kiwa tengenipun menika adicaranipun menapa Mas Dalang? Nggih menika peresmian Balai Padukuhan Wukir Sari. Oh mekaten. Peresmian Balai Padukuhan Wukir Sari. Nggih. Alhamdulillah. Derek ndedonga mugi tansah pinaringan ayom ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka Basuki kang KST. Amin. Tepuk tangan kagem warga masyarakat Bukir Sari. Luar biasa. Jenengan jenengan gek ndonga. Nggih, iki Bapak ndungane coba. Ndungane nek wis. Kula badhe matur nggih. Sami kalian bojo kula.
Yo, terus ini nanti versi dewe nggih Kang Baken sami. Lah wong omah-omah ki anggere wis siji matur rak wis saek saeko kapti. Saya menghargai istri saya sebagai juru bicara. Lah, nanti kalau saya bicara sendiri berarti saya tidak menghargai istri saya. Lho, jenengan niki sebagai apa? Sebagai berikut. Niki bojo kula, elek-elek niki bojo kula Mas Dalan. Angel lho golek bojo ngeten niki. Lho. Lho, nek bagus oke, nek elek kaya ngono malah langka. Hei, ketoke alus ning sengak iki. Langka niki termasuk barang unik. Nah, perlu dilestarikan. Hampir punah itu. Hampir punah dikono mlecet. Anu, eh sembrono. Lali aku. Spesies. Spesies e padake apa? Jenengan ki padake kewan lho, Pak, nek spesies. Ora apa-apa. Nek cara Mas Da kula tak niki nek cara kewane niku kewan napa? Nek dinosaurus. Dinosaurus aku semene. Kan enten to beberapa jenis dinosaurus. Nah, dinosaurus niku gedhe. Dinosaurus niku gedhe. Lah niki ora urus niki. Mene kok dinosaurus sing ngestaken dawuh ingkang Baken menika mbok pilih wonten pamundutan lagu menapa? Nggih, taksa. Penontone Bu. Luar biasa. Niki dugi nggen kula mriku. Lha jenengan gene jenengan Tanjungsari lho. Tanjungsari. Lah kok iso tekan kono? Nang Gerdu mau. Ya maksudnya sing do mirsani lewat nonton bareng niki channelnya banyak sekali. Ada channelnya Ki Yusuf Ansor. Ya, channel juga Sorot Media. Sorot Media Putra Jawa. Putra Jawa. Terus ada Gadot Jatayu. Nggih, lha iki sing gedhe iki kudu channel iki Bu. Iku du channel iki. Kuwi lampu. Kudu. Lah apa? Cenol. Channele cilik-cilik sing gedhe cenol. Wonten pamundutan lagon mbok pilih. Wonten menika sing sugeng dalu Mas Dang kula iki piye anore? Duh, suruh lanang nyuwun lagu Podang Kuning. Sing nembang Mbak Mega bawane Mbak Baut abon-abone transfer seri, apa 50.000 alhamdulillah yang wis model transfer jenengan ora nderek bingah nderek bingah pengin nderek bingah ya kurzong jare jenengan ki nek krungu entuk transferan entuk saweran ki nderek bingah aku ndungon nderek bingah tak tenteni kok ora neng klunding-klunding lupa ya iya harus baru kan ini gak pakai leting saya bawa leting sendiri jedut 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 Pak Lurah Nenggani Bu Dewan Bundari Nenggani wonten Pak Duko sedaya perangkat ingkang rawuh ngaturaken sugeng rawuh menika sowan tinimbalan lumantar Mbak Ning Duta Motor ya di sana tempat niki, servis segala macam motor ya Pak tempat servis segala macam motor AC, mobil motor ki urane asene. Lah iya to, mosok motor nang asene. Mobil. Nek mau disimak di mau. Nah. Nah mau teh mau. Tulisane tulisane. Nggih nggih. Oh nggih, siap siap siap. Oh, lah tenan to. Diwaos, diwaos. Nggih, sik sik. Ki mau. Jare diwaca niku. Oh nggih. Napa kok nggih? Nggih sik. Sing ngendi sik? Oh nggih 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 nggih. Iso maca ora? Genah cetro ngono kok. Lah ya wacane napa niku? Oh nggih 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 nggih. 100.000, 100.000. Nggih nggih. Nggih nggih. Oke. Nganti nek 100.000. Kene to. Salam kagem sedaya panitia dan warga Wukirsari. Nyuwun lagu Caping Gunung dari Pak Rianto UD Bleduk Semen Group. Oh nggih. Nggih matur nuwun. Katresnan kula tampi berkah barokah lancar. Amin. Nggih matur nuwun. Nggih ten mleh. Oh nggih. Nyuwun gendhing Asmarandana gandrung gendro cemplo. Terus kalian gubuk asmara Mbak Mega sing nganu ya. Terus gandrung ketroprakipun ingkang nyekar Mbah Arman. Oh, dah cocok. Mbah Arman. Cocok, cocok. Niki sida diwaca, Pak. Oh, iya iya iya. Gandrung Pak Suratman Saputra. Oh, nggih. Pak Suratman Saputra. Nggih. Menika tadi duta motor yang beralamatkan di Wukirsari RT 08 RW 18 Balearjo Wonosari. Pasipun Bang Jo Sambi iki ngalor sithik terus kiri jalan utawa kulon jalan.
menerima servis mobil, AC mobil, isi freon AC mobil, pasang remote dan alarm, servis power window, center lock, power steering, kaki-kaki. Kaki-kaki. Rasa midak. Awak semono midak dikira ora lara apa piye? Overhaul, scan dan lain-lain. Matur nuwun. Radio radio sekarang yo membiayai ngono ra diaturke yo piye iki padha-padha nopo transfere ada lagi nggih nggih jeng iklan kaos nggih oh nggih monggo nggih cang-cang lho atur kaos oh siap atur kaos nggih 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 ngoten kok berbagai macam model dan variasi oh iya iya saja jaket juga ada. Wih, enten sih ukurannya alit enten bu. Oh enten. Oh gini. S enten. Gua lah wegah aku. Lah. Kadem menung nganggo kaos aku. Maksudnya ukurannya kan ukuran ki S. Oh tak kira nganggo S ya kena. Krik krik kan nganggo. Kan biasanya semua ki M. Wah. Wah. Ulo double L. Malah double triple XL. Nah, nggih. Monggo menika. Sing dawa regane 80. Nggih. Sing dawa 80, sing pendek 75. Oh, 75. Oh iya. Monggo sing badhe ngersakaken kaos lengan panjang, lengan pendek, kita melayani di belakang klir. Sing ngersake monggo. Apa di depan? Distan, distan. Di distan siap siap monggo sudah ada panitianya tersendiri monggo ingkang pun dirumien lagun pun ngeriin dereng rampung dereng lontoh si santai mawon sak tekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula panjenengan Bapak Rubiono RT01 Wukir Sari Bali Arjo Mbak Cangik kula nyuwun gending sesideman gending menika kula kentonaken kagem kru-kru reok ngudi sari budaya kalian warga Bali Arjo sedayanipun matur sembah nuwun yo siap sampeyane gacor nanti yo transfer transfer nggih transfer nggih oh isine ning jero oh nggih nderek bunga alhamdulillah nggih iku wong nonton 100 lho mlebu kono lho niku kuwi Pak kuwi Pak nggih nek kira-kira nyelacani di pasrano kono boten kula mung ngomong kula mung ngomong matur nuwun pun diemutke nggih kok itu was tangguh jajan nek marai melangi rak ya cilaka mending sak oleh ya aku pun tenang to tenang tenggani bunda ya Pak Lurah bisa-bisa apa nggih mboten itu napa-napa rahasia ki rahasia nggih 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 wis nek jenengan pengen bisik-bisikan ora nggih kali Mbak Mega no ora gagas kula ora gagas sing dalu nggih monggo Mbak Cange, ya juga dalu. Nyuwun gendeng sisi deman duit Mbak Mega kalian Mas Dawo, nggih, nggih mawon. Ya. Siap. Salam-salam kagem pandemen ringgit Purwosdaya sugeng ngamriksani saking Burian Semarang. Abon-abone transfer kok transfer wae ning kene. Alhamdulillah. Arek binga. Arek binga, nggih. Iki anu mbok setunggal. Nggih. Dhisik dhewe mau enten podang kuning. Podang kuning. Udang kuning kali Mbak Mega nopo ribon wah aja sih nah deman-deman kok ndak kecapean kan ada pepatah mengatakan apa dari mana datangnya Mega dari Mazda turun ke hati iya ngerang ke Allah ngapa kali sinten iki Mbak Elisa oh Mbak Elisa nggih jamak lho ngati biasa mawon wong tuwa iki yo ngene kok. Wong tuwa dipliru iku. Mbak Elisa, biasa kok yo. Mbak Elisa. Nggih. Mbak Elisa. Wah gegeden kuwi. Lah, kudune S ora M, mosok ngono kok L. Elisa iki tegese L jeneng ora Elisa. Oh, tak kira ukuran. Ora kok ukuran. Mengko ana Elisa. Mengko ana Elisa. Oh, podang kuring iki arep digawe corak sragen. Lah Mbak Elisa kuwi suarane khas. Oh, kas dusun apa kas desa? Khas no lho maksud iki. Khas ki maksud iki ciri karakter. Oh, karakter ki sing karakter. Kae karate. Sliring lho. Iya, yo. Sliring kuning. Iya. Ya kene nak. Nggih. Tak tulungi nak. Nganti kaya ngedono usuk wis ditulungi. Iya, ora lho ngene iki lho. Bapak Ibu ben mirsani nom-noman ku mbiyen ki ngene iki ta. Ambek ngilo. Ora mungkin nom-noman kon kok tuwane dadi kaya ngene iki. Lah mbiyen ya rengi-rengi ngene iki bareng ketemu
lamun jenengan dadi mblungkrak kaya ngene. Mangsane aku pokal gawemu. Pokal gawe. Mbak Elisa. Sugeng dalu, Mbak Niken, Mbak Bao. Sugeng dalu. Sehat apa melek? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngopo kok kademen? Jenengan kademen ta? Ngopo? Mbayar. Diambet-diambet pinta kademen. Ora aja ngono kuwi nok. Jenengan nyekel sik kono. Sing mriki. Aku nek itu bareng. Nah. Kabupaten kuat. Babal. Kene nok, tengah nok, tengah nok. Aku sing dhuwur. Sundaru, Mbak Limbo, Mbak Cange. Nggih, Sundalu. Nggih, Miru Sundalu. Ora wah-wah pol keturunan lho. Meriang barang kok iso ada yang beda ta iki? Sepertinya ada yang lain. Iya. Yeah. Aku menemukan sinyal-sinyal lain. Biasa. Apa? Namanya kan anak muda belum stabil. Masih naik turun. Apane ta iki? Angin banter wis goyah. Bapak. Mbok yo kaya aku iki. Napa? Arep ana angin ribut ora arep bakal. Napane sik dere stabil iki? Ya keadaan, keadaan nih, lo biasanya kan urayu canggih nih. Oh, malah ngomong stabil, ngomong stabil, stabil orang-orang baru. Lo, aku kile mangan gini geges kok. Lah ngopo? Nah, untuk pangan yang urak aja. Wong tua tekan baduk barang. Neng neng orang di baduk ya so ciloko. Lah, ya utekin neng baduk kok. Kene kene no oil. Yo monggo. Kene kulo di tengah. Oh iya iya iya. Tengah jero jane no. Sing cilik ki tengah. Jane tengah ki ngendi nek? Tengah ki. Ki malah madhep nang endi? Lah madhep endi? Munggah. Ngaten iki. Ayo kedo turu lek karep. Ya ampun to. Yo. Mas Dalang wis sembuh to? Hah? Wis sembuh. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Emang sakit. Iya, katane sakit. Glosor wis sembuh tenan. Sakit-sakit glosor. Kok kamu sakit iki nek kur sakit pilek kuwi umum, sing lebih parah ki nek nganti sakit hati. Iya. Kula wong iki los ora tau lara. Lah los sapa iki yo kejang-kejang ngono kok yo. Dari ngomong los kok kene iki templeki barang-barang. Apa? Kaya ngerti-ngerti ya. Soale melihatmu dengan yang lain. Iya. Iki opo? Jenenge iki. Ya. Bawa, bawa, bawa. Oh, bawa. Bawane dijak mboten ya? Oh iya. Bawa ngrit watu. Bawa. Oh nggih. Nadia. Nongko diganti cakepane. Cakepane nopo? Karo mirsani Mbah Baut. Anjir. Nadian wujute mung pleci, ngono ya. Anjir. Ora pleci. Pleci iki karo duding bapakmu ya, Nok. Nah. Yo. Ngeten iki? Heeh, yo. Kurang mudhun. Eh, ora kuwi dekuku. Oh, dekuku. Mene. Yo. Nat. Nadian wujud temung pleci. Eh, aja manut. Tenanan. Lah pripun to tenanan? Ngawur. Lah kulo manut. Eh, kowe ora ngerti rasane pleci to? Pleci barenge cilik ning ganter nok tekan dadi nok. Malah lincah nginang ini iki. Tenanan lho kuwi. Lah iya mas. Gila anak wedok. Wingi ngupodang muni kur pisan pindul enek pleci to. Kepiye unine, Pak? Pleci, pleci, pleci. Nek podang pripun? Podang ki yo put put put. Ayo ora koyo. Peksi no, peksi aja diganti ya. Wis kulo, wis kulo. Wis kulo. Wis kulo. Jujur sego. Ya apa kaya kumbang. Eh tak goleke ngeng kulite. Aja ganggu to, Pak. Eh natos wetengmu, kuwi gak ono obat puli. Men ngopo? Ben iso cenul-cenul. Obat iki kira-kira wis genan nang kowe rasane. Kira-kira weteng repot iki rasane digowo atos wetengku. Ki ganggu obat puli. Obat puli sing jenenge bleng bleng bleng. Yo. Prantan kaya dursasana
Mbak Bal mimik sik. Atuh nu bablas. Apa? Mimik sik. Boleh ayo. Ngene iki lho. Jangan-jangan no. Itu kan itu kan bagianmu. Oh, kamu yang itu. Yeah. Mbak Mega yang ini, kamu yang ini no. Sudah, Ibu sampun. Sampun. Kunci. Aku yang untuk bagian. Sampun. Aku yo entuk. Oh, nah. Mbak Bal. Kowe ora entuk bagian. Nganti kaya dagelan tipis ya dhewe no. Apa pokok jagake? Jebulane iki nganti kaya bagake bagiane sithik. Ngene iki lho nek wong sugih iki. Lah. Enak apane, Mbah? Enak apane, Mbah? Panas jebule. Jebulane iki sangu dhewe. Lah jaba ki anyep barang takno malah maknyas. Anu Mas Disut iki ki oh. Wow. Terangane dipencet ki iso. So matung ngono. Beda ro nggon aku. Niku ngene sinten to? Ya nggone mangamu no, mangamu jenengan. Iya. Kok iki ngene kula wingi to jenengan sile. Oh, bener, nggonamu ping. Ben aku kan ping. Lah iya. Ini warna kesukaanku lho, Mbah. Itu. Heeh. Ya tuh. Enggak aku ya. Masak murah modal kowe ngono. Iya. Terus warna kesukaan apa-apa entek dadi jalukan. Iki tare wangi olene masane iki. Online. Lewat HP iki lho. Online. Ya online iki. Lho. Jarike barang iki warna kesukaanku lho. Wih cukup jari enak nek kowe seneng nok. Lah terus jadi barang-barang disenengi. No, rangkepan iki yo. Eh, delok rangkepane, delok rangkepane. Cik, anu tes gambar janda bolong. Kayak situ yo tingku. Eh, aja tangkep, Bu. Aja tangkep. Wileh oleh. Saru lho, Pak. Iki awake dhewe ditenggani Pak Dalang Kondang. Wonten Pak Sigit, pamirsa nih. Nggih, menika ditenggani. Matur sembah nuwun. Aku gumun lho, Bu. Lah ngopo? Lah nek Sigitane semono kae tahune sepiro. Lho kudune Sigit kan cilik lho, Sigit semono. Aku nyigit lombok cilik wis. Yun pangapunten kula ngene kene. Bojo kula sok kladuk ngeten iki. Ayo ora kladuk iki kur. Ngapunten Pak Sigit, guyon mawon. Ireng manis. Ampun pasang walat. Ndredeg aku. Ndredeg. Pak Gatot untung mboten kudanan. Wes ngene iki kejutan. Ora kalap. Luar biasa. Nggih, nggih. Monggo. Ireng halus manis yang sab. Siapa kowe ngono kuwi? Hati. Jos. Wes enggon aku le. Si podiang jenar kowe paku tangane tinggal tangane tinggal ibu bunga gongno sedak ono no nyanding ngopo lho jenengan iki Mbah niki kepripun Bu E Pak E niku iki lho kon ku gandul iki yo tak dukke siji loro telu nah wis amit dicantel ayo no nyanding bison nyanding nyanding bison ngomong aku ya ngomong aku ngomong aku no nyanding nyanding bisa dati oh enggak ini raiso tombo aku ya bisa lho pak coba tombo ini orang
tombo yang ngono ki ombo. Niko yo. Mangga padhangene katur. Padhangene katur monggo. Eso awane ngomah wis ora rasan.
hati-hati hati-hati kalau tak gelungi. Mimike dilone awas nang. Oh ya. Oh, perhatian sekali. Biasa. Aduh, biasa. Ngandekno aku ki nek karo jenengan lho, Pak. Arep munggah medun galengan ya totoke bae. Iki gur munggah panggung semene we, Mas ya langsung hati-hati hati-hati, Nduk. Yeah. Aku ki lek ora memperhatikan awakku ora mergo ora seneng. Lah mergane mendidik bagaimana menjadi wanita yang kuat. Kuat karepmu ora karepmu. Mendidik bagaimana menjadi wanita yang kuat. Nyatane aku saiki kuat tenan. Masa coba-coba. Oke. Wah, yo lho. Gara-gara didikanku lho. Heh. Bandemke wae sisan. Bandemke dengkul mlecet. Mangsane kaya lho didikan saya. Ki nek ngamuk, wah piring tek bareng-bareng tek. Ya, ya, ya. Jare kon kuat. Maksudnya kuat ki mandiri, Bu. Ya, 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 ya. Biasa to nek usia ngene iki yo isih. Hati-hati. Manjat. Penono ngrimis 50 45. Sandung jeblas biar kowe. Manten dawuh onji Pak Lurah nyuwun pangapunten. Amin sewu nggih. Mas Da. Matur sembah nuwun Pak Agus, Pak Lurah sehat-sehat. Alhamdulillah. Bu Dewan, Bu Dari sehat-sehat. Alhamdulillah. Pak sehat-sehat Pak Lurah. Bu Dewan sehat. Lah, endi kenapa? Pak Lurah sehat. Bu Dewan sehat. Tasih sehat Pak Lurah. Bapak gawe. Lho, aku Pak sehat. Ane beda. Nah, lek iki rekoso lek menjemput rezeki iki. Anu jandal pundi apike? Rasane abut niku. Ning butuh kula niku jan ajreng niku. Bagus nggih, bagus Pak. Nggih bagus nggih. Menika ingkang ngawe. Ke mesake baut ngono. Yo nggih. Nah, mesake teko jare. Masuk semene teko kaya ngene iki kene nek gur kari. Yo. Eh, awas jare. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Dawuh menapa Pak Agus? Oh, saking Pak Nato Raweng. Ngopo kok jrene suwe? Nyuwun lelagon kembang rawe. Katur sedaya warga masyarakat Bukir Sari nggih. Matur sembah nuwun. Sehat-sehat Pak Agus nggih. Nggih. Sehat-sehat. Ora mempan. Ora bakalan kok. Sehat. Wulang nggih, Pak. Pokoke sing penting ngodinunga penting paringi sehat. Sampun badhe mriko. Kok kula nek mboten nenten tinggalane nu gampang supen ya, Pak. Niki lho. Lah kowe lho ditinggali. Nggih, matur nuwun. Kula karo wong wedok ginuk-ginuk. Wong lanang kur kon ndungakno. Wong wedok saut. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Apa niku? Menika wonten katresnan saking Pak Lurah Baleharjo, Pak Agus Sulistyo AMD. Nggih. Lagunipun Gugur Gunung. Salam kagem sedaya warga masyarakat Baleharjo. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat, guyub rukun, ayem-ayem toto titi tentrem. Amin. Matur nuwun Pak Lurah, keterbukaan transparan. Matur nuwun katresnane, mugi berkah barokah lancar pun lintu kata kalau direk bingah sakit mangertosi menika menika saking Pak Narto Raweng ugi peparing matur nuwun katresnan kula tampi lumpuke Bundari kata sanget nggih wis engko dindum bareng-bareng nggih niki saking sapa niku Bundari niki Bu Dewan Bundari ayo dingge sinten niku dingge umum dingge umum niki mangke dingge umum dingge umum niki dingge sinten Bu. Oh, lara umum tenan to. Kangge niki ibu-ibu Waranggono kalih Mbak Niken Sarinta. Esuk mboten kok. Nek Mbah Baut rene mboten sah mboten. Sarujuk kula sarujuk. Sarujuk, sarujuk. Mergane jenengan pun entuk bagian dhewe sing luwih akeh lho. Oh, dangre ngono ya kurjong meneh iki nggo aku ya. Eh, Pak, tenang lho tak bagi. Nyo. Gusti Allah 2000. Nunggu parkir, nunggu parkir. Ya engko nenggo pipis lho, 2000 ki. Ketemu. Ha wingi aku pipis di 5000 ki. Ora nang susuke mang pipis melimamon mbah ngukur tangene.
meni genep. Niku kudune manu meng pengkale baning turah 1000. Monggo ngapun dirumiyen, cekat-cekat medalipun. Nggih, kathah pamungkutan. Syukur gunung niku wau terus kula ajeng napa interaksi kalih panjenenganipun Ki Sigit Arianto. Oh, nggih. Nek kersa lho nek. Oh. Interaksi iki sing go nyambelke to. Interaksi. Oh. Interaksi kita tegese mawan pangandikan. Oh. Berkomunikasi. Oh. Yo Mas Oki yo di buka bonang gugur gunung yo. Oh, gitu. Kur gitu yo. Yo sido. Eh sido. Yo. Di sepati supaya nyedak nggon sinden. Yo. Ya, monggo. Di anu mawon, mriki mawon teng. Ha, mriki sinden menika sepatus. Napa niku jenenge? Ketinggal teng kamera. Yo, sepati Mas. Pun lagi Mas Yusuf. Mriki Pak, mangke dak dicandalke adus kula mriki mau. Lah kula pengin tiru jenengan ben dicandalke. Ampun. Jenengan iku ora ngrasake. Candelke gek kudanen lah nek panas pito gek garing. Ya lu sing dalu Pak Sigi, Pak Jalang sing jalan. Pak Igi. Nggih, Dik. Yusuf. Nggih. Niki Yusuf Mansur napa Yusuf Mansur? Mansur. Lah tenan kula muring-muring ngono kene. Nggih. Yusuf Mansur ki sing Aiyah, gih, das bunti ni, das kali, bungkus mawon. Eh masuk deh, ni kisah ngeriweki lo, bocok ulon. Dah kau nanti kau das bunti, das kali, nanti diarm dia. Amit saya pun jenengan pangandikan rumian kira, kau dah ganggu ikin orang diamankan. Bukan dong jenengan, Pak Murbaut mungkin dah ganggu jenengan.
aku tak mriki mawon. Pun kula aman. Kula kajengi dipangku ndak bayar mangke nek lungguh dhewe. Oh nggih. Lah nggih. Nggih, ular-ular napa? Wah, lha kok nyokot ten ular bareng. Eh, maksudnya paring seserepan ngono lho. Oh, betul. Nggih, mboten wancine nek paring seserepan. Nggih. Kula nderek bingah. Nggih. Penjenengan sak rombongan napa nggih perkembangannya luar biasa. Alhamdulillah nggih. Sembah nuwun. Wong Dik Yusuf niku sak anak kula. Nggih, malah tuwa anak kula. Dadi niku sak anu angkatan putrane. Nggih. Aku ki tawur 3 SMP. Kula kelas 3. Ah, anak kula pun pas 3 SMA. Dadi. Oh, nggih. Kula nggih melu remen ning melu was-was. Lho, was-was pripun? Masalah. Wela kurang ajar mau tak jagal bocah koyo dicencang sene. Pancen cah semonten niku lagi lucu-lucune. Nggih. Kula ngompol men mboten krasa rika kok. Maksude was-was pripun? Melu remen mergo Dik Yusuf Ansor dalang yang sedang viral. Iya betul. Nggih, nggih. Sing was-was kula niki pripun wicarane Dik Yusuf supaya iso njogo menika? Lah niku sing angel njogo niki. Leres. Maka dari itu saya sudah senang niki. Mula nek mayang ya gamelan iku kudu apik, sone kudu apik, wayange kudu apik. Betul, betul. Nggih, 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 nggih. Engko nek nganti mayang kok blandare pring tak paido. Oh, betul. Nggih, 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 nggih. Karena mayang kok ora nganggo son. Wah, elek banget. Apapun yang terjadi kan Dik Yusuf Ansor sudah dipantau seluruh Indonesia. Iya, bahkan malah dunia barangkali. Nggih, yen perlu nggih. Pokoke mayang apapun yang terjadi mbuh tanggapane piro wae gamelane kudu apik, wayange kudu apik. Pokoke mboten sindene apik, jagane apik. Itu syarat wajib. Matur sembah nuwun. Nggih, lah niku kan sing karena kula mboten waido nek Dik Yusuf kan tesih SMP. Nggih. Pikirane sing mulah-malih tergantung angin niku jenengan. Lah nggih. Dadi tesih luabil. Nggih, sing penting ampun mikir duit sik. Oh, ampun mikir duit sik sing penting. Mayang tur napa niku nggih? Dipersiapkan betul, dipersiapkan. Sesuk lakone apa iringane adegan satu apa dua apa tiga apa niku konsultasi kalih pengrawit niku secara teknik ning secara napa nggih dalang niku pancen nggih mboten angel mboten gampang maksud kula mboten gampang sing angel untuk ngerksa keutuhan rombongan niki sing pun sae pripun carane supaya guyub rukun nah supaya kaya sepele saweran niku bareng riyen rombongan kula nate bubrah gara-gara saweran lah niku niku ten pundi mawon mboten wayang mboten dangdut mboten terus kok nek nganti bubrahke kula malah gedhe kula barang tekan saweran mak lir aku lha nggih aja nganti gara-gara kok ini bubar mawon monggo monggo kula manggahi 4% mawon kok padha wae to ya lha lanang ijo sing meneh jamak yo aku nek saged ngono dalang ora usah melu-melu nyapa njupuk saweran cocok cocok niku yes yes nek kok ngene kok tak rujuk lha sudah kenano niku nganu niki menurut kula soalé lah saweran digelompokke digo yogone ngoten mawon dalang wis tampil gagah yen perlu dalang malah nambahi saweran nah cocok setuju setuju yes yes setuju lho Bang terus iki nek ikhlas lahir batin niku menambah ganjaran nah nggih nggih jojo wingi ditambahi tekan omah di WA guys gure to luhut ya iki balekno ya ora ngono ngintik balik no nek saweran niku pasrahke sinden karo pengrawit ngoten mawon ngoten ben didum sak karepe mumpun terima seragam ngoten niku bintang tamu mboten sah mesti bintang tamu mboten sah mboten sah sarujuk Pak iki sarujuk nggih ampun to Pak mangke kula bagi 4% sido kebagian deh lah iya nggih pokoke nderek remen Dik Yusuf harus dijaga stamina kesehatan dan yang penting sekolah sekolah terus sembah nuwun sangat insyaallah luar biasa konsisten ya nek bar wayang bolos mau tetep mlebu oh insyaallah tetep mlebet marwa dengak dengluk ngono tetep apa ngelmu pelajaran itu aja nganti ketinggalan lah ngono kuwi mayang karo dolanan HP ndak entuk ngono kuwi dicara aku niki nyimak streaming niku ora usah disimak streaming ora usah disimak niku sing streaming wis durus streaming kuwi fokus mayang lah ngono kuwi betul betul kaya kula niki mboten tau buka HP kula nah wah tertib berarti HP-mu cilik
mboten enten paketane. Eh, Mbah, Mbah, HP ini didol kudu paketan. Terus nanti tiga paketan rati HP. Nggih, kula tingali teng YouTube nggih, wah luar biasa dan alhamdulillah niki saged napa nggih sowan mriki. Alhamdulillah. Nonton langsung ah. Alhamdulillah Pak Ki. Iki napa nuwun sewu pun napa ngelengke napa to lan. Mboten sesuk ketoke nganu napa wayangan teng ngawuh pelayan mriku. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih namung ngemotaken bidang menawi ngringgit mboten sah ngurusi saweran nggih. Kula wong elinge dalange. Mengil motaken nek kesupen makin ndak. Saweran niku saweran itu duit panas tadi. Nah, nggih. Mula kula anggere napani saweran beto es batu. Kacenge adem. Nggih, sing penting anu Mas Yusuf ngayuk jane diketokke. Oh, nggih, iya. Soale nek teng YouTube kan kathah dalang-dalang sing wah wis gua harapan solonan koyo ngono lah. Penonton banyak yang rindu. Nggih. Oh, Yogjonan tapi digarap, Yogjonan tapi nuansane Jogjanan itu yang dikangeni masyarakat. Nuansa klasik. Ya, iya. Mboten kudu klasik, ya garapan monggo tapi rasane Jogja niku to sih, ngoten. Nah. Nggih. Sok kula nyimak, Bu. Wah iki apik, Bu. Iki wis masuk, iki ora ngoten ta. Mengke nek liya wektu nek jagongan tak kandhani. Nggih. Mun sip luar biasa nderek. Nderek bingah. Pokoke matur sembah nuwun. Sekali lagi tepuk tangan untuk Ki Yusuf Ansor. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Iki awet seserban pun ular-ular apa niku jenenge paring support dukungan kalian kula sak rombongan iki. Nggih, sing penting rukun kompak. Nderek. Belajar menika. Nggih, nggih. Kula sak rombongan niku kalih panjenengan nggih dereng nggih barate dereng wonten sak kuku irenge. Wah, sami mawon coba sak niki. Sami mawon. Mboten enten bedane. Mun sami mawon. Kompak kok iki kula remen wae. Pokoke paling kula nek mayang mbuh nyewa mbuh gamelan dhewe sing penting alate apik. Iku tuntutan utama. Penonton ora gagas insyaallah. Tuntutan penonton tuh tampilannya perfect, bagus, yogone kompak, gamelan wayang, sound system bagus niku syarat wajib. Nggih. Kok dalange Ki Yusuf Ansor kok sone nging ngono ya wis ora masuk. Ya. Nggih ta? Insyaallah. Ya. Sindene nggih pun sae, minimal nggih 6 ngeten iki. Nggih, pun. Pun sip. Niku sene sinden. Oke. Nggih. Nggih, sing penting anu. Nggih. Ampun pacaran riyen nggih. Wah, boten. Aja, wis. Boten. Pokoke nggih. Nggih, boten. Lha niku. Wong aku diomongi sak kalih napa diendikane lho ngateni kalih tiang kathah pianton kathah niku pacak aja pacaran sik sekolah sik sing mempeng lek padeng malah sok kula paedo ora ngerti apa aku sekolah ro pacaran neng nggih meng guyon ngoten niku ora ya mboten mboten kula mboten anu ngoten lha sip nggih nggih pripun iki nembang oh nembang kalih sinten iki kalih ngrasaken kalih sinten mawon niku ana monggo derek derek milih sinten matur nuwun pokoke diberkahi kersa paring guna banyak ilmu jenenge wis dalang ngaten menawa nek ngendika ya tetep modal piwulang mboten nah beda ro dagelan dagelan ki daki meledak gel ki tugel lan tambah sapa sing iso meledake kanan nugelan nambahi tembung iku sing jenenge dagelan monggo Pak Sigit nuwun Pak Sigit nggih monggo jenengan milih monggo kalih niki napa men sing milih ki dalange mawon dalem dalange mawon sing milih ki oh nggih nggih wonten request mengke tak kalih Mega niki nggih monggo nggih request e kalih Mbak Mega nggih amit sewu nggih Pak Sigit nyuwun pangapunten tak nulungi anak wedok ini kene nok nggih lah nek kuwi tulungono Mbak kok jenengan mboten ngendika hati-hati hati-hati ngoten. Nun. Kados Mbak Elisa. Wis tak nang kono. Mangga. Mangga Pak Sigit. Ngaturaken lajeng dalu Pak Sigit. Nggih, pun. Pitoy. Tebange napa niki Mbak Mega kan nembang napa? Wonten pamundutan. Nggih. Napa niku jenenge? Gubuk asmoro enten sing demen ge enten kantun napa nggih milih ngersakaken sing pundi oh iya monggo nggih gubuk asmoro napa manut mawon kula Pak manut Mbak Mega mawon kula tiange manutan eh aja manutan no nggih pendirian tanggoku ki manutan ora nganti lulus lho mboten manut sing elek-elek ngoten niku lho Pak ya kuwi aja manutan duwe pendirian
Ojo pil. Mula mula wong manut iki kerep disiyo-siyo. Nah iya, ki ngene iki. Ketoke curhat kowe. Ora kena, ora kena. Monggo Pak Sigit pun amiti, amit sewu pun berkahi. Wiwitane. Lha ampun sembah. Lha niku nggih, napa niku nyonto sulukane Pak Sigit. Wah, gandem marem sulukane Pak Sigit. Nek bawa mboten saged sak isone Mas ya. Wah, sampe mawon kula niku. Anderek sang pekek. Mereka karya Mbah Sukron Suwondo. Nggih, karya Mbah Sukron Suwondo. Bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe saya sekolah nih gede sekolah pinter kelas kalih SMP gue tuh pak menikah nembe nyinden oh iya jadi mari kita mbak kita selalu ada pembelaan tuh wong sing ditikoni kene kok lho mboten mboten menikah nembe nyinden ya mek ya selendang kuning rasa wedi kang saking wukir suara kurang permana ning wasesa ngro marang bendoro tiah sulistyo pijer ngincangake alis yo bareng sebuker sana no terus terus no pita satu diabani lah ya, jangan angel kok ngajak bareng gitu. Aku ki sok disi, sok kedisian mungkin. Angel tenan bareng. Wingi tak itungi yo sida kalah dhisik aku. Wah iya. Menitane menitane sing genah. Mangga. Terus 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 sesidema. Mangga Pak. Sesidema karya Ki Haji. Sewu niki enten pengumuman. Nun sewu kagem sedaya kemawon mbok bilih mangertos putra kakung umuripun kirang langkungipun 9 tahun utawa SD kelas 3 kasuwen menghubungi panitia. Biasanipun menawi ngantuk tilem sak nggon-nggon awet kawigatosanipun ngaturaken matur sembah. Anakmu. Eh, iki temenanan iki mboten. Umur pinten? Umur pinten? 9 tahun kelas 3 SD. Namane kirangan iki nggih asmane wau sing. Oh nggih menika monggo wonten berita kehilangan sing nipun niku wau sing menemukan menemukan bocah kakung nggih 9 taun 9 taun 9 taun biasanipun nek ngantuk iki gur turu sak gon-gon menika monggo nanti menghubungi panitia nek sing nemu iki kok
turu ning kene dhewe bocah semene kan. Monggo. Berarti gampang antukan jan iki. Biasanya tidurnya hanya di sak enggan-enggan dadi sak enggon-enggon. Kebiasaan dhewe salah. Nek aku sing jaipong sebule. Nggih, monggo Pak Sigit dilanjutake. Monggo Mbak Mega Mati. Mbak luwih becek paten opo timbang lebih sayang. Niku suarane yo urip ana kutho yeah.
Pak. Sekeja. Iki nek dalange ora Yusuf aku ora joget karo nyanyi ngene. Luar biasa. Dan menika suatu kehormatan tepuk tangan kagem Pak Sigit. Piyayine dalang kondang misuwur. Walah mboten enten kondang-kondangan padha mawon iki wae. Ampun ngoten lho tetep rendah to Pak piyayine. Kuwi nek piyayi ku Jus jan, kula ngantos merinding lho niku. Dirawuhi Pak Sigit. Kula yo merinding kaget kok. Lah niki kira kula demet to. Kula yo nganti merinding. Mergane masuk angin po yo. Mangke kaget to Bu, mboten nginten menawipun rawi Pak Sigit. Wah, alhamdulillah iki. Urip ana revisi napa sing sejiban nembe karyane Mbah Sultan sing bae terakhir. Pripun? Mboten kesempatan tapi tak wujudke mergo kok ngarep e kabeh. Oh, urip ana kutha gedhe. Oh, nggih, Pak. Kowe tak tukoke omah sak isine emle. Kowe apa-apa wae. Nadyan sesedeman mesti tak wujudke. Oh, tibane tengke. Nah, ngene iki dadi awake dhewe ya, Dok. Sinau. Yang harus ditampilkan Mas Yusuf ketika ini lagunya apa, pengarangnya siapa, lagunya apa, pengarangnya apa itu harus Mas Yusuf. Matur nuwun nggih. Sembah nuwun. Sukses selalu untuk Mas Yusuf dan kerawitannya, yang penting kompak, solid, guyub rukun. Sukses terus. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Insyaallah bincang nami kula selo, Mas kula selo. Mirunggan, dalih mirunggan kula insyaallah badhe sowan teng Rembang. Nggih, pun kula cepaki wayang menika jenenge kula tak nyanyi wayang. Yes. Nggih. Matur sembah nuwun sangat. Keris cakil lah wayange. Wajah luar biasa. Mboten napa-napa, penting berkahe. Nggih. Matur nuwun Pak Sigit pun berkahi. Luar biasa. Dalang kondang teng Rembang. Paring pangandikan ular-ular kagem kula ugi kanca-kanca sedaya ugi berkah lan awak dhewe ya iso ngetrapke ya Pak. Bener Bu. Matur nuwun. Wah, pokoke seneng banget ing mengi iki. Nek Mbak Mega kepiye Mbak Mega? Kok koyone kula sampun mawon kalah awu, Mbah. Waduh, ora ngono mengko tak awoni tenan. Ora mesti kalah awu iki kepiye kan ngendikane Pak Sigit wau kabeh padha. Sing kalah awu apa? Ngomongo karo wong tuwa. Mboten Mbah Obeng, mboten kula mboten. Mbah Obeng kok piye to? Lah men pisan-pisan ora baut bae kok. Lah ya bener Obeng. Cuman di nyenek. Mboten Mbah Obeng. Oke, Dik Tang. Apa kuwi? Eneng Obeng, eneng baut, eneng Tang. Ngomong karo Simbah eneng apa? Iku sing caping gunung niku. Oh, caping gunung panitia. Nggih. Karo Mbak Mega. Wah, pokoke mbok ngono to nek ketoke kok kaya memikirkan sesuatu. Nek ora mikir ya edan to ya. Ya maksude ketoke maksude di masalah pribadi opo? Lho napa to? Lah kok karo lirik-lirikan kono ki kira-kira ning opo? Ora wis barengana lho. Napa to Mbah kok ket mau sinis men rong. Lho ora ketoke iki. Lho Mbah, kula iki penasaran ajeng tanggap kan jenengan. Pripun? Napa mantane jenengan niku garwane Mbak Niken beneran? Nah, bojoku ki loro. Lho. Maksude loro? Sing siji ki tanggung golek rezeki. Terus? Lah sing ngetutna aku bendina kae sing entekno rezeki. Oh, ora nyambut gawe ora leren ya kerungkris-ungkrisen kaya ngene iki wong kur go liwat ya, Dik. Bojo panggung, Nok. Aku karo bapakmu ki bojo panggung. Ya wis kaya batih dadi. Ah, ya wis. Oh, nggih. Berarti nek tiyang gedhe niku berarti nek tiyang agene gedhe niku angsal to ngoten niku. Ora wis gedhe tenan. Oh, nek nek cilik ora oleh. Wajah engko ndak gedhe. Maksudnya ki ndak engko pikirane tekan kaya wong gedhe ngono lho maksudku. Ya nek cilik lakon neruske iki. Senengane ki jenengan nek ora kok kowe tekong kaya ngene iki jane ning apa ki ndak kita jane ning apa napa kira-kira. Lho, lah kata tiyang baper kok ya. Pantesan
Mboten ngaten lho. Terus ngomong karo wakamu sing ngendi? Lho kan. Boleh. Aku ki yo iso suluk anane. Jali-jali. Kepiye? Oh, ye. Pelecehan. Ora pas kuwi. Ayo, caping gunung. Pun mboten napa-napa caping gunung. Oh. Yo, go PR iki. Pocira, ada sesuatu iki. Kene iki ora ngerti isi atine. Oh. Lah napa isi atine iki? Lah napa isi atine? Aja melu-melu, aja melu. Men. Kasih waktu. Kasih waktu. Kasih waktu. Dari mana datangnya Mega? Dari Mazda turun ke hati. Cie, Mbak Paut, cie. Ayo no, caping gunung no. Ya karo Buniken. Nah, Yoni. Karo Simbah, Simbah Niken. Ayo Pak. Neng di. Yo kene baturino yo. Saben bengi. Kok kono ku malah nangis. Ketok banget neneng beban. Nyawa. Konan. Nah, cetamu ki sing nyolot wae. Hah? Kudak. Tahu geduren niku cemantel teng pengeret. Sepinten cepi? Dadi dhuwur kengko sirah isik. Mulih tanggo sirah. Yen memajang waduh iya anjar enggak majang besok pindunan main kacek hamung karo jano urung mumpul aku sul Mas Sulis Mas Sulis ayo Mas Sulis ki yo lis ngono kok sul Mas mono kae regane pira gegeden ayo nak dreske kembang nak kembang bayi watu Pacitan Pak, nyoba njenengan. Endi? Nyoba no. Pacitan cakep. Pacitan. Ayo. Urung enak kok. Ora maksud iki bawane. Maksud iki cakepane iki ngono kuwi. Oke. Pacitan. Hei. Goyang Thailand. Goyang apa nak? Thailand. Wah, oh, goyang Pargio. Pargo. Goyang casake iki sing rada ngene. Kira temene duk jeduk jeduk. Nah, duk jeduk jeduk. Iki mboyoke rada ngene. Duk jeduk dimainke. Wah, lah ketepadan oleh dek munyo aku. Itu ora main dimainke lho kurang dimain tenan bahaya iki tegane. Aja wani-wani karo wakamu. Ayo panas. Yo. Panas, damoni. Panas. Oh. Panas. Godian. Panas sudah. Udan panas. Haling-haling. Gedek.
caping caping sing penting yuk yuk sasae ora kudu caping koyo iya iya amoh caping gunung eh Nadyan Wadon ratanya Nadyan Wadon Sarto Tugio Sarto Lanang oh iya Sarto Lanang Sarto Tugio Sarto timbangane telat anggur mangkat dhisik. Iya. Ya apa ya. Iku disiplin ditentenan juga ya. Nah, napa niku? Ditentenan maksude. Ditentenan. Iya. Ya digangke nak. Dadi gelo anu lho mereka. Syukur. So pare terong manut aku. Syukur. Kursa terus kok ya. Syukur pisan.
matur sembah nuwun Mbak Mega. Anak wedok sing ayu. Iya. Kene iki tak tulungi no alon-alon. Dadi sikile sik. Lah yo arep gulungane sik. Lah iso bae muncul gulungane njuk glundrung. Nyendikani dawuh sampun Mas Dalang. Mbak Niken, Mbah Baut. Dawuh. Niki hiburan to. Nggih. Nek nek hiburan nek kokean iki ya kula kinten ya juarai. Oh, betul. Nggih. Betul. Mila di niki limbukane di cukup semene nggone gegojekan di pedot tekan semene riyen mengke kula ajeng nek goro-goro. Oh, makaten. Nggih. Sawah dhewe iki wayahe seneng-seneng. Lah iya lho. Lah iya kudu kuwi. Lah iya. Heeh. Awake dhewe bengi iki sowan ana ing tlatah Perdukuhan Wukir Sari Kelurahan Bali Arjo, Truk. Oh iya. Heeh, alhamdulillah. Sing wis kepareng ngresmekke Bali Perdukuhan. Ya. Karo ruwat bumi utawa mbuang tatal. Ya utawa resik lingkungan kene. Ya. Muga-muga tambah sansaya ayem. Amin. Sansaya kompak, sansaya guyub rukun. Ora kancan yela. Kutut manggung ora. Gone ngaya dhewe arep kutut manggung reng. Ya, siap to nek wektu to. Nah, ya. Agak setengah telu ya. Ya. Lampu kan sampai itu santai wae. Main kruyok laler, main kruyok laler. Lah iya. Heeh, wis nganti padang kentang-kentang ae. Ya. Heeh, wis ya sak perlune wae kalau sak madya wae. Heh, lah iya. Heeh. Ya kepenginku ki cara klasik lho. Ya cara klasik ora kudu tekan padang nunggu jurura ya penting kaya sing digendake Pak Sigit mau kaya sing digendake Ki Sigit Arianto mau sing penting rasane Jogja ki krasa ya nyatane ngono ya garapan oleh kena masalah ora masalah sing penting rasane Jogja ki tetep ana lah iya heeh kuwi kudu kuwi awake dhewe ki minangka mapan ana ing pepengkon Jogja. Ya. Wis iso-iso ya di gawe apa ya? Jogjane iki ana lho, krasa ana, Truk. Lah iya. Ya.
gimana pamundutan selendang biru? Oh iya. Tak macam ini sisan diwiwiti ya tro. Ya. Tak buka celok ya tro. Ya. Sing tua kan sampeyan. Nih lah iya. Ya. Terus mengkok kowe, terus mengkok karo Bagong. Wah lah iya, aku kekari dewe wae. Ya. Jangan aku sing dangdut-dangdut. Oh. Guru-guru kok ngundangdut seraginan kira ya ora. Ora. Pareke to. Wah, nek aku pareke wae. Ya. Engko ndak ora komplit rumah saku. Oh iya, ndak cuhat meneh kok. Ya iya ora apa-apa. Aku ngomong seneng ditunggahi lisan wis merengut. Wah. Sopo? Embuh. Ya. Andane. Ya ujane ndek masalah lho aku. Masalah yo. Kurang 10.000 masalah. Kurang 10.000 utang pulsa. Wong aduh sok mikir sing ora-ora sik to kowe. Senengane ora. Aku seneng nek wis menyura. Oh, menyura gak cara Solo. Ya. Ya. Menyura Solo. Na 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 Elisa, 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 Elisa. Lah lah iya kali. Lah iya. Ya, lah iya. Ya. Tepes ma aku nyawang olin doang rindu Jolong rindu rindu Pasti aling rindu Kebaya umum Nyakri Bagi sulai Semisang kali kebibiku Nyokok aku nanti krungu suwantene Bu Susmiati. Ora Elisa-Elisa. Meneh wayahe dhewe-dhewe kuwi. Ya. Anyel rela. Ya. Hanya selendang biru among ngenai hati nuratakan batin setiamu bareng ya terus jo bareng malah kowe ora dhewe wes pengen ngrungokke suarane kanca-kanca yo wis suwe ra ngene iki yo biar iki pisan latihan ngene nang omah iki latihan iki mesti gara-gara bukane gendeng selendang biru yo nek ora ngono yo apa lah yo selendang biru iki kok cetak ana tak dunu blaku tak blang yo ditake khusus Miati yo tetap penuh janjimu selendang biru Yeah.
iki saking Pak Wasio SH Mbolo Cikunir Bekasi nyuwun selendang biru. Ya. Heeh, ora apa-apa. Yo. Kulane genti. Ya, iki penjaluk mulu. Penjaluk ku. Men. Oh iya, ya men. Pak Jadi seneng. Ya iya, wis bolongane. Oh iya nang ngono. Ya iya. Yo. Wingi bar mampir lho, Tru. Mawawan kok wingi. Iya. Aku ora medun. Lah, ndak dadi obat nyamuk. Ya. Sengaja aku ro Mas Parjo ora medun. Lah saiki Mas Parjo mriyang. Oh. Dongake Mbak Mari. Mriyang. Ya, ora apa-apa. Ya. Ya Bu Tarni, ya. Selendang biru setiamu selendang biru apa kata Mbok D mana yang YouTube ngedelok komen jos daya ya cintanya ya ya gak rasa nyimpen mati tetap pernah janjimu selendang ya maca layang bro layang saking kula Pak Edi Komis Kerajati Jogja apa ini? KR Jati apa gitu nyuwun pepeling dipun koraken katur juragane roti semoga sukses caking ploson dadah payu semen gunung gitu oh iya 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 ora apa-apa iki carike dadah payu nang kene to oh iya arep ngopo nulis ya menisa kertas iki gaweane mung nulis tok weh ora ya ngorek-ngorek bathukmu kowe bareng weh orek-orek baduk itu ada orang ada yang ada tak boleh aneh sih ini orang nyelip oh iya sugeng dalu mbak oh ini mau gak sih nganu apa jenenge oh si jeman sampun ya oh iya transfer itu ya rati wajah terus ada ini yang ngurahman ke ada ya gubuk kasmoro ngerasake mega ya ngusik oleh klasik sik oleh ini klasik ini kewajiban guru-guru lah iya kowe mau wis selendang biru wis aku selendang biru wis marem tro oh iya sesuke bengi meneh ora masalah ya sesuk bengi ya itunge ya iki wis ganti dino ya aku arep nunjuk bu sus lah mau bu sus wis ora apa-apa orang mbok bedun wae yo ora apa-apa kuwi. Mbok bedun. Sing arepe ya ngono dhewe kok. Oh la iya, ora apa-apa nggre kono saka kono wae. Aman. Lah iya. Ya. Ate iya mbok bedun. Budiya Kutut Manggung. Kok dioper bawane ya, Tru? Oh iya, siap. Heeh, kok Budiya neng Butarni, yang Butarni neng Busus, ka Busus neng Siwayanti, ngono ora masalah. Oh iya. Iya. Wayanto. Ya, anu. Ayo Butia. Heeh. Yo. Ngalor wae ya, Mas. Rupa Lingsi
bayarannya alhamdulillah 250 truk. Ya. Tak do mengko ora. Blok dhewe. Ya. Nek uman kabeh dene nek sing ora uman ya aja sakit hati. Ya. Ya, di aper truk. Ya. Aper wong iki ting kruwik. Hah? Ting kruwik. Apane? Angger go bengoki ting kruwik. Wes ya. Tanda-tanda kreminen. Oper. Kok jale didulek. Nganggo dulekan bot. Modelmu. Unda-undamu kok nganggo dulekan bareng. Jar. Aku yang meng saran kok, saranku ki sehat. Iki yo demi kesehatan. Walah. Saranku ki apik. Iya. Ya, kene ya Siwayanto. Siwayanti. Ya. Mesti bojone jenenge Yanto urung mesti. Bener. Hah? Nggih, leres. Masa? Nggih. Wah, ndak wis jodho. Jodho. Pripun? Pun sehat, Mas Da? Alhamdulillah. Isih apa jenenge? Proses. Kula dereng ngaroke lek sik tatung yen pundi to? Nun. Dereng ngaroke kula sik tatung yen pundi? Lah iki kene iki. Pengen mau piye? Pengen dia tahu. Kaya bapakne kimpul iki nang gunaku. Sapa? Pak Sekarsi kuwi lho, Tru. Heeh. Iroh apa tak sikilku di dengkulku di ubel-ubel perban kuwi lho ndelok ngene iki. Entuk nyauri ya. Ngopo pengen ngono. Jojo. Pengen kok yo kaya ngono kuwi lho jane ra yo. Ya meng ngomong. Ngapa pengen? Lah lek ngiling-ngiling-ngiling nek mati jangan nganti wes ora kedhewe to. Ngapa pengen aku ya ngono. Ya. Ya Siwa Yanti ya. Paraku kodrating Gusti. Kodrating Gusti to. Lah iya. Misale ana halangan apa-apa, ditampa disyukuri alhamdulillah. Ya. Teges Gusti iki sing ngelekke karo awake dhewe. Ya bener. Bener kowe. Lah iya. Heeh. Lah iya. Apa kidule? Kidule. Apa kidule Mbak Yanti? Anu wae Bu Bu Jati. Ya ya Bu Tarni kowe iki aja sok sembrono ngono kowe rasane ora. Kowe ora sembrono lho Le. Eh mboten nglom niku namung ndak sikile ora mari-mari lho. Weh mari kaya. Lelake iki padha. Mi. Lha iki meng guyon nek guyon ngene iki enggak terus nang kawuningan mboten wonten sangkur paute kalih dunia nyata kenyataan. Yo beda ado karo kasunyatan kowe. Apa dikira weh aku namung ngono kuwi mengko pemanis panggung ya yo Bu Tarni yo ning keringan kaya neraka
Iya. Nangis. Heh? Gue nangis kok tetek. Ditekoni yo gene le malah. Lah aku ora mesti ngerti wong tiba malah. Gusti lah, yo gene kuwi. Aku nak tiba anu. Ku tau. Wis wong tiba saya takoni ora. Ora ora. Apren le. Wang sulan. Ora kok sira sujud. Dikira sujud. Ora kok iso ketan. Bisa wae wong nek saya lara malah saya getak. Putine. Yo, sapa iki? Bu anu Susmiati. Ya. Ujung. Ketuke kempul ki ya ora segitunya to. Kok ya masalah pribadi aja digawa ning panggung. Aku sih arep mundak nopo Mas Gareng? Hah? Mundak nopo nek saya wengi iki mundak piye? Saya wengi iki ya mundak. Ndak ora nek ora mundak. Mundak. Ora suwe. Aku suwe no. Ah mosok ora. Wong aku sok di komplain Mbak Yu kok. Es, kowe ora ngerti sak nyatane. Wah, aku diomongi Mbak Yu dhewe kok. Bojomu dhewe sing ngomong ra. Ngono lho. Sengane ora tegese ora suwe iki. Lek dolan ki sok kerep ora suwe. Sedelo. Jam 10 wae wis mule. Bareng isak ki 12 dolan, 10 mule. Aku jam 1 lho. Aku dicurhati Mbak Yu. Mbak Yu mung nangis-nangis. Masak lah iya. Iki piye Dik Petro kek Dik kakangmu ki kaya ngono kahanane. Wes seneng aku kaya ngono. Lah iya. Jamune apa ngono. Jamu men betah melek wengi lho. Kuwi soalé ngantukan. Ah iki mbeyeyet matangku to. Lah iya. Kopi. Mangane yo. Kopi, aku ngombe kopi susu kok esuke ning Jogja iki sambut pendhak pom bensin tak ndeki ngopo. Kae ngomong bocahe kowe. Nah ini ora ngono-ngono. Nyombe kopi susu iki. Yakin mandek ping itu aku saben pom bensin tak ndeke. Kan arepe pom bensin kudu kan. Kula wis mburi kae mau. Waduh, piyungan. Piyungan munggah tekan Gading mandek. Ya ora ning apa-apane kae truk kulen kita.
tuwas ku lara ning weteng. Lah ya wis ora apa-apa. Tukoke obat mari. Apa obate? Super Tetra. Obat mancer kok Super Tetra. Neng yo nyatane mari kok, Tru. Mari jur garing. Ndak tinatos. Yo dilanjutke sapa iki? Khusus. Eh? Jum. Mosok wis rampung. Ya yo maksud e iki dijaluk apa bu khusus wae. Mangga. Mangga. Duh bautku tapal kudan iki. Mangga, mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga. Mangga, mangga. Alah mangga. Mangga, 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 mangga. Duh lah karena anak gulungan buntet. Medanget engkang sangke khusus miki ngene wis sepuh ning suarane kaya ngrungokke suarane cah nom cara montor iki diganti karbu iki mesik halo pendukunge ya supporter lah yo aku tak leren sih orang omong ya soalnya wis sore mau ngerol lah ya itu wajah yang ngaso ya turun ya nah bu udah semuanya hati mas ya rawa ya mas suka mirangakan baiki Mas Gareng wonten dawuh bojum injih yo wah yo njenengan niku benar kulo kene ngomong sorong iki ngampen iki tuku carane piye ngopo carane suara ngono kuwi men apik kuwi piye ngombe oli wah tenan mbah iya enten jamune ya. Oh ada. Nggih. Sambil mbak, bawang. Kandhane Mbak Yu wis takon, bojomu wis takon aku. Jamune apa? Sambil bawang. Wah, iki. Wis daerah kacar kono iki wis hobine sambel bawang, padha rongkonku. Lah iya. Tempe diuyah bawang kae. Ya. Karo tahu diuyah bawang digoreng. Ya. Terus ngulop kamplong. Nek ana bekicot ya bekicot kuwi digoreng. Ya. Wis seger kae kek segone sego tiwul. Ya. Wis enake ra sebaene, Truk. Dadi ngelih aku iki tadi. Campur pacul. Campur pacul. Padune arep dan sepiturute. Padune ngelih. Wae. Ya. Yo di. Wangi
sehat. Ora apal kok. Ora apal sing penting ngrungokke truk. Iya. Suwe-suwe apal. Iya. Kaya Mbak Yumu kae. Ngopo? Alah sambat ro aku kowe kok. Ora apal-apal. Wah, aku ki wong iki jane ki angel apale. Nek pisan krungu ngono iki kok. Terngiang-ngiang neng kuping jur penasaran kok iki kok apik men. Ya, iki gendhing apa jane apik men terus apa goleki? Ya, terus dirungak-rungakke terus. Ya. Dilanjut. Ya. Ombe. Ya di anu di dioper ngajengkan anggere wis tangi. Elisa guru gong. Ya. Ngopo wae iki? Kowe bangun ta? Ngopo jane ora? Yo. Yeah.
Buat konjur tangi, tangi kabeh nek saiki. Aku ki ampuh lho, Reng. Ampuhe ganti. Aku ki turu dhewe. Heeh. Nek aku tangi wong loro. Wong loro sisi sapa? Mbah ora roh anggian. Yo saiki bagianmu kowe gendinga sak dilemu. Aku ora arep melu-melu. Iya. Minggir ndak dadi obat nyamuk. Ya, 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 ya. Truk yo, ame dhewe kan minggir. Yo ora apa-apa. Wes. Senengane ora. Sak senenge Bagong, sak senenge Bagong. Heeh, iki mau ana pamundutan. Gubuk asmara. Yo. Seko Pak Suratman koyo. Oh, yo ora apa-apa. Nek ora ngleru. Yo. Orang lara ku ya bener rang. Lah iya, ya. Anu Demega ya. Wis ana-ana ya ora apa-apa. Ndak ya. Ya Demega ngaso iki mau ana pamurutan Gebeng Asmara ya urung dipinangkani. Ya. Apa kowe wae ngomong kok rang? Wis ora iki bagian. Ya aja wong loro ndak. Perang dunia ketiga. Ya ora apa-apa. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng enjing Mas Bagong. Nggih, wilujeng enjing ada beda wae nyeluk aku. Beda pripun? Biasane nyeluk jenengku Mas Bagong, Bagong ngono. Oh, lah yo men beda. Oh, lah lah ngono. Yo. Lah lah ngono. Pun Kakang mangerten. Mengerteni apa? Hah? Mboten nak. Ora. Ngerteni apa? Ya ngerteni. Apa ta apa sing kena dingerteni ya? Aku kesel dadi payung e. Ora, lha sing ngakon kowe dadi payung iki sapa? Nah kowe rapek. Sing ngakon kowe dadi payung iki ya sapa? Lah kowe rapek apa ka? Payung motor. Alah kowe sembuh ya. Iya. Langsung mawon nggih Mas. Hah? Langsung mawon. Oh ya ora apa-apa. Ya. Nggih. Wah, kowe ora ngindaki aku kok banget.
Lho, lha sing ndek ngene ngomong jenengan ki sinten to nek? Wes kake wong arep mangkat ning Magelang ning. Lha kan sing penting wis moro. Dan ora meniliki. Ora ngendaki ngono lho. Meniliki. Dadi karo wong lanang sing perhatian dadi. Lho, lha wong lanang e perhatian karo wong-wong kok. Weh, kowe iki kewajiban mergo ya apa ya wajibe wong nek ning ngene iki lho, nunggu ning sir blincong ngene iki. Harus sapa-sapa kudu sing apa ngati-ati ya tegese ngati-ati ki ya dikon ngati-ati yo perhatian ngono ki termasuk ngati-ati ya Elisa besuk ya panggahan wae dene kaya diantemi ngono ki ya kene iki jenenge ya ya di lanjutke Ayo. Ya iya. Kejar wong lenangi sing perhatian dadi ning omahe jenak. Iya. Lah iya. Lah diperhatiin malah memperhatikan wong liya piye? Bah, jenan. Ora ngono. Ayo Mas Pintu ngadeg. Ya wis ayo dilanjutke. Catatan ya ming kowe kowe ya. Lho, lha nyapa ra semangat ki wong ya semangat kok. Ya iya. Ya iya. Ya iya. Ya apa to iki? Elisa rengut kok. Oh iya dong. Oke, siap dong. Jaga jarak dong gue. Oke, siap dong. Jangan gitu dong sih. Pacaran. Cedetan. Isinan. Apa yang gerwis esok ini ki semangat itu muncul. Iya matur suwun sampun katur. Ya, matur nuwun ros apa bang? Mas Bagong. Oh iya. Si ngomong Gareng si nanti. Iya Mas Gareng. Ya rapopo. Ya. Aku ngerti kowe lara kowe. Ya. Lara. Lara njaban jero to.
besok kayak periksa lenang lenang pawedok ngono kira-kira. Wadak kayak apa guys? Yo, suan bapak yuli. Yo, kayak kau jono kewajiban sih kudu ditake. Yo, tunjung rate panggung.